Jangan menir kates nyadam campuran godhong telo bar ngono lawohe sambel terasi karo gorengan teri. Esuk iki mang aku ramban godhong telane tanggaku yo, rencana ape tak cemeding terus tak sambelno teri, endelalahno sing kei kates nyadam. Akhire kepikiran koyoke dijangan menir kok seger tenan iki. Nah, iki mau katese tak cukuk separo wae, nek siji kaken soalnya godhong telone wis akeh. Bar ngono tak oceki sampai resik, kate nyadam iki mang terus diiris-iris tipis-tipis ngene iki ben cepet meduke yo. Umume jangan menir ku katese nom yo, tapi aku nggih nyadam gak apa-apa. Nah, iki wis bar kabeh, disisihno tumbah resik, terus tumpangno banyu. Wis umop ki mang katese cemplungno sik, bar ngono tinggal ngulek bumbune, diulek sampai lembut, ana bawang brambang mbek beras sing wis dikum. Nah, nek wis ngene iki kei kunci, ape digeprek kene, ape diulek lembut yo kene, dan iki siap dicemplungno ning godhogan kates mang lo yo. Bar ngono terus dibumboni uyah gula mbek micin. Nek wis ngene iki mlebu kabeh bumbone, lebokno godhong telone sing wis diumbah, terus dimasakne sampai godhong telane medhuk. Wis mateng yo jangane, karek gawe lawohe digoreng sik terine sampai garing kemeriah. Terus lanjut goreng sambel terasine, iki mangan bawang brambang lombok, tomate sithik wae karo terasi digoreng sampai mateng, bar ngono diulek sampai lembut. Nek wis lembut lebokno teri sing digoreng garing mang lho yo. Nah, wis siap yo sambel terine wis siap. Dengan menire ya wis mateng, wis nang ayo imbuh sego yo.